Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara gawe kaget tak kira yen to Ratu Sabrang ingkang sowan Werkudara apa bareng tak wis padake raine ora pangling iki rak Bagong to. Wah, Caedan. Linyilik sandangan endi? Tak kira nek anakku Gatut. Rama Kyai, mbuh. Bagong kok liya bisa-bisane ing atase dadak nganggo sandangan cara satriya kaya mengkono. Nune nggih. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdipun Bagong Tadawadana sinuwun. Ya ora dadi ngopo Bagong. Betek-betekipun kula pengin merajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma ngantos kula nyewa sandangan ngenten iki. Iya Bagong. Nggih, nyuwun ngapunten nggih. Ora dadi apa. Oh, nuwun sewu, Ger. Menika sinten? Menapa ingkang putra Jodipati? Menapa putra Madukara? Sanes bapa, mbok menawi bapa mboten mresani krana saking wingking. Menika pun Panakawan Bagong. Oh, wedhus tenan ora. Tiwas tak apik-apikke ora nganti dehem ngono Nalendra sowan. Oh, jebul Bagong ta iki. Wah, lah penembanduna barang teng mriki. Oh iya Bagong. Oh, kowe nganggo sandangane sapa? Mboten ngertos niki sandangan Sencaki napa Gatotkaca kula radong. Sing penting kula nggo. Sing wigati kula merajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu. Tansah pinanganing kawidadan ring Sambikala. Kepanen kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kunjuk sanipun Wa Prabu. Wa Prabu dengkulmu atos. Mengketok kaya putrane lho. Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe Dayanana ing kasantosan. Bagong Wadararja. Nune nggih wilujeng Ndara. Prayoga nunggun mulunggu. Nggih. Aja dinggo sak nggon-nggon. Engko ndak kleru lek ku nyebut. Mboten mungkin iki bar niki nggih. Cucul kula ya ming wangun apa mboten ngoten lho dadi piyayi. Le wangun awakmu wis wangun ning raimu tetep kere. Kempun atos suarane. Oh, Bagong Padararja sapraptamu. Pengentenipun Begawan Durna wilujeng nering Sambikala. Oh iya tak tampa. Pangestuku Tampanana Bagong kula pundi nggo jimat paripe Dayanana ing kasantosan. Bagong Padararja sapraptamu. Panangan Bagong Padararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong. Tak tampa pangestuku Tampanana. Nune nggih sanget anggen kawin dadosaken jimat. Tak tampa pangestuku Tampanana Bagong. Nune nggih jimat. Dayanana ing kasantosan kabeh ping do mengestoni cok. Iya Bagong. Nggih. Ana apa Bagong? Sepisan kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ron klapa apuren tambah bilih wonten lepat kula anggen kula ngunjatur sampun Prabu Darma Kusuma. Iya ora dadi ngopo Bagong? Matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih mugi andadosna ing kawuningan. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening kakekne Semar utawi bapak kula Semar utawi tiyang sepuh kula Badranaya. Iya Bagong, bapakmu ya kene. Bapakne ajeng pejah. Lho. Sebabe apa? Lara. Bapakmu lara. Nggih. Sak pengkere Ndara Janaka Kesah, kabar sing kula tampa, Ndara Janaka nika nilar kasatyan Madukara, nilar negari Ngamarta. Menapa leres mekaten sinuwun? Iya pancen bener. Mboten gantaran wektu bapak niku opnam. Bapakmu lara. Nggih.
madal sairing usada. Saniki teng griya nika mung kantun kecap-kecip. Awake kaya wis ora duwe nyawa ming mripate tok sing urip. Ming kecap-ketip. Nek mak ampun boten kalu, nek ngunjuk pun boten iso ngunjuk. Kula ya wis omong karo bapak-bapak rasa nganu gegering awak. Nek mati ya anak-anak wis ikhlas. Ngonten niku nek bapak tetep boten purun sedo. Monggo nek bapak sedo niku kula bahagia. Wong edan bapakne mati malah seneng. Entuk lemah akeh banget kula. Wah, warisan diame-ame. Lah terus sawijining dina bapak niku ngendika kalih kula. Lah gene bapakmu iso omong. Saged omong iso ning lirih. Kuping kula dadak kula templekke enten tutuke bapak. Iya Bagong. Nggih. Ngenten iki. Bagong. Ngenten niku. Lah ya lek ngomong ki seru wae. Kok njur kaya bapakmu. Mengke ndak ora padha karo kasunyatan. Merga saniki niku napa-napa niku sok ora padha karo kasunyatan. Upamane piye? Kidul dusun ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun ana kabar ana ula gedene sak lengen. Mengke tekan lor dusun ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalih kasunyatan boten padha niku saniki pun lembrah. Iya Bagong. Nggih. Ngenten iki. Bagong. Kok wis seru? Ya Bagong. Aku iso mari. Yen kowe nyuwun ngampil pusaka 3 negara Ngamarta. Kula ya semaur, apa Pak? Matur sinuwun Prabu. Puntadewa nek aku butuh pusaka 3 nggo nambani awakku. Pusaka 3 kuwi apa wae? Setunggal. Tumbak. Padha lali iki. Wasilaka iki. Dadak mulih njaluk keterangan bapak ya mung wirawiri. Tumbak baru klinthing. Para welang. Nah, tempe karo welang. karo welang. Tumbak karo welang angka 2 payung mutha. Wah, bature Pandhawa pirang-pirang puluh taun karo pusakane Pandhawa ora apal. Ora payung mutha. Lah payung apa? Pijet payung. Ora. Payung Tunggul Naga. Payung Tunggul Naga kalih perpustakaan wilayah. Pustaka Jamus. Lah, pustaka Jamus Kelimasada nedya kula bolong. Bolok boyong. Nedya kula boyong wonten negari Ngamarta, Karang Kadempel ingkang wigati kinarya Jambi Bapak Semar. Pungkasane ngatur kula menawi Sinuwun Prabu Darma Kusuma maringaken kanthi ikhlasing penggalih, kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ateges Sinuwun Puntadewa menika menggalihaken lelabuhane Bapak nggone momong para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung wiwit jabang nganti celaprang. Nek mung disuwun ngambil pusaka 3 mesti kemawon dipun paringaken. Ewadene Sinuwun Puntadewa ngekahi pusaka 3 menika. Kula sampun macak cara Gatotkaca. Kula mboten ajeng wedi kalih sinten-sinten, nek perlu kula untir kabeh. Wah, Puntadewa kakangku. Werkudara piye? Aku apal karo Bagong. Yen wis kaya ngene iki dheweke ora iso dienggo dolanan. Ora iso padhake tawon. Dilangin tuku nggo dolanan. Yen muni nesu mesti nesu tenan. Lho niki contone sing wis tau tak ajar. Wah. Sapa? Sapa ta? Aku ki nek omong sok ngawur e. Kula niku nek nesu medeni asli, nek nganti sampean boten maringaken tur nggih kula aturi ngemuti nggih sinuwun. Bapak niku ling abdi karo Pandhawa pirang taun. Pun suwe banget. Bapak niku tetep dadi abdi konsisten. Sebagai abdi mboten tau njaluk undakan bayar, ora tau njaluk undak-undakan napa-napa. Omahe bapak wiwit ndereke Pandhawa isih cilik nganti saniki panjenengan wis dadi ratu ya popok kaya ngoten mawon.
Niku ya bapak ora tau ngresula. Nek saniki bapak niku lara kok Pandhawa maringaken ngampil pusaka 3 kinarya ngusadani bapak. Kok awel? Kok ora ikhlas? Ha niki kula perlu mempertanyakan keikhlasan Pandhawa sarta tresnane Pandhawa karo bapak niku lahir batin apa mboten? Ternyata Pandhawa dilabuhi sepena-sepene ning Pandhawa ora tau ngerti males kabeciane karo bapak. Bagong, Non, pusaka kuwi nggone Pandhawa 5. wis ngerti? Mula pusaka bakal tak paringke yen Pandhawa wis jangkep. Sebabe apa kok Pandhawa ora jangkep? Lah kowe wis matur yen bendaramu Janaka lunga saka negara Ngamarta. Oh iya. Ning sing nyuwun niku bapak. Bapak niku maring dawuh nek aku waras, aku goleki ndaramu Janaka. Ning gandeng aku kahanane kaya ngene, aku ora iso goleki ndaramu Janaka. Mula aku waluyakno sik srana pusaka 3 niku. Mengene bapak pun kebacut waras, bapak sing ajeng nusul utawa goleki ndara Janaka. Ngoten ngendikane bapak. Werkudara piye? Werena. Wah, yen Bagong nganti ngopo-ngopo aku ora tanggung jawab. Kowe sing kudu nanggung. Kembar kepiye? Kula aturi maringaken kok Prabu. Kok Prabu kula aturi maringaken. Bagong menika bocah edan. Menawi ngantos sakmangke mboten dipun paringaken geger sampun geger negari Ngamarta. Sinten ing badhe ngendhakaken dhateng pun Panakawan Bagong. Oh. Piye? Anu pripun? Iya Bagong. Pripun paringaken napa mboten? Kusik iki ana perkara. Lho, urung iso ana masalah. Rawing Bapa Durna mrene uga kepengin mbutuhake pusaka 3 Bagong. Gandurna. Iya. Gandurna mbutuhake pusaka 3 sebabe Ngestina Ketaman Pegebluk bisane Waluya ditumbali pusaka 3 sing tok kandhakake mau. mangke riyen. Saniki kula tak takon karo sampean. Panakawan karo Ngastina abot sapa? Pun ngoten mawon. Panakawan karo Ngastina abot sapa? Kula ndereke sampean niku nganti sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil ora tau menuntut napa-napa lho. Terus saniki sampean kok ajeng belani wong Ngastina. Sampean le kesia-sia niki wiwit umur 5 taun wis disingkirke saka negara Ngastina, disingkang-singkang karo Kurawa. Nek cara Kurawa, nek cara kula nganti kesusu-susu. Nek cara kula, Kurawa Ketaman Pegebluk mbok ben modar kabeh. Nek Kurawa modar kabeh, panjenengan lenggah teng negara Ngastina. Panjenengan rasa nglakoni perang Bratayuda. Bratayuda. Hah? Bratayuda. Bratayuda. Ya. Wah, ra sida ndelok aku. Bratayuda. Heeh, Bratayuda. Wis. Terus saniki bareng Ngastina ana apa-apa kok do nyermimih njaluk pambiyantu ning Pandhawa. Apa ora gagas jaman sia-sia karo sampean? Bagong, wong urip ki aja duwe rasa males winales. Lah niku ra panjenengan. Panjenengan niku ratu sing pancen kondang ikhlas lahir batine. Aja kok brana picis. Aja kok garwa disuwun karo wong liya. Sugeng panjenengan disuwun karo wong liya nek nggo kabagyaning wong liya panjenengan maringaken mula ora aneh nek panjenengan menika keputihan. Lho. Anu, ludira pethak. Getih putih. Caedan lah. Iya Bagong. Nggih. Tegese ludira panjenengan pethak menika suci lahir batine. Saniki terus sampean abot Ngastina karo Bapak Semar. Monggo, ora masalah. Mang paringke Durna. Mang paringke Durna. Ning kula wiwit dinten iki njaluk tanda tangan kula keluar sebagai abdi negara Ngamarta. Kula ora sudi dadi abdi ning para Pandhawa sing pancen ora iso nggatekke karo kawulane, ora iso nggatek karo kawula cilik kaya kula niki. Oh, lho pangapunten, Ger. Kula nyuwun pangapunten. Kula suwun kanthi sanget panjenengan kedah nglenggahi bawa leksana. Senyatanipun panjenengan kedah nglenggahi menapa ingkang sampun dipun leksanane dening anak Prabu Darmakusuma. Sapa sing dhisik didhisikake, sapa sing keri kudu nampa keri. Menika watahipun Nalendra. Menawi panjenengan boten saged nindakaken kados mekaten menika badhe tetel kaliyan panjenengan. Saniki mung gumantung nyawang sing mbutuhke sapa?
Apa sampeyan ajeng mentala karo Bapak Semar? Nek Bapak Semar ora ketekan pusaka telu, Bapak Semar seda sing kapitunan para Pandhawa. Oh, perkara Semar mati menika mboten napa-napa. Pandhawa isih duwe nata Ndarawati iki menika Sina Prabu Sri Bathara Kresna. Sina Prabu Bathara Kresna menika pengayomaning para Pandhawa, suwing para kadang Pandhawa. Kresna tanpa Semar ora gayeng. Ora gayeng. Ngoten. Pandhawa niku pancen kudu dimong piyai loro. Nek piyai loro siji ora ana gotang, Pandhawa ora bakal iso nglakoni urip minangka dadi satriya ingkang utama. Nuwun sewu, nanging dhisik kula lho, Nger. Sawanipun rumiyin bukan Durna tinimbangipun Bagong. Mula sing keri ya kudu nampa keri, sing dhisik ya kudu nampa dhisik. Pokoke sampean kudu menggaliaken perkawis Bapak Semar. Ampun ngrungokke suarane kongkang kengunya ing kekeleng. Kongkang menika kodhok gedhe, kekeleng menika leng. Kangkung neng kemawon tablek lendute modal. Ngoten mawon mboten sampean ngrasake omongane wong sing sanyatane sejatine menghargai cintrakaning para Pandhawa kanthi api-api ngestina ketaman pegeblok rebut pusaka. Nek pusaka wis karebut tumuli nuwun sewu badhe mejahi para Pandhawa menika angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Hus! Bagong! Hei, ngapa? Kowe ngecek karo Bapak Durna? Mboten ngecek niku nyatane. Lho, nyatane kowe ndakwa karo aku sing elek. Kula mboten ndakwa. Ning kula menika mung nggunakake ngelmu titen. Lha, nggunakake ngelmu titen. Durna Sengkuni Kurawa niku nek karo Pandhawa asline lair tresna ning batin sengit. Pun ping pinten sampeyan ajeng renah patine para Pandhawa. Ning nek saiki aku pengen nyuwun ngambil pusaka telu mau, kinarya nambah rengganing Praja Ngastina. Ajeng alasan apa kemawon kula iso maca ati sampeyan. Lho, nek ngono kowe ndakwa karo aku. Kula ora perkara ndakwa. Ning perkara niki perkara Sinuwun Prabu Darma Kusuma ajeng meneke pusaka dhateng sinten? Kula panjenengan ngalah, parengke sampeyan kula kudu ngalah, ora usah nganggo padu. Iki ku nganggo padu merga wis wani karo Begawan Durna. Kowe ngalah. Kowe kere gedibal 17 wong elek ngelok mripat. Semar kae yo mung kere. Semar kae wong ora duwe. Lho, Semar mati ya wis ora apa-apa. Wong sing mati wong ora duwe. Sing mati men kawula. Nggo abrak apa Semar? Semar urip yo men ngebot-boti uripe para Pandhawa. Bagong kok salin koloran iki arep gelut e. Gelut nang nganggo sandangan kasatriyan ki ribet dadak benake kelat bau. Dadak netepke irah-irahan. Cetha iki ajeng gelut niki kula wis krasa. Nek mboten kula ajangi jembar ndak mung sak kepenake dhewe. Lho. Kowe ketoke bakal wani karo Begawan Durna. Lho, biyen wani saiki wani, Mbah. Ora ana alame Bagong kok wedi karo Begawan Durna iki kapan? Kula tak takon. Hah? Sampeyan ya wis kelingan nek kula niku mesti wani karo sampeyan. Lah kok dadak takon lho kok arep wani karo Begawan Durna. Bagong niku ora wedi karo sapa-sapa, Mbah. Patokan kula niku anggere bener sing tak belani wong tuwa kula, aja kok sampeyan dewa mudhone Bagong ora gigrek. Hah? Aja kok ming Durna. Ha sampeyan niku kudu meh titele pendhita kondang monyor-monyor ra ning Ngastina. Ha ta? Sampeyan niku upama gambare diumbulke ra tau iso mbukak, kalah terus. Ha kok sampeyan ajeng nantang karo Bagong. Saiki ngene. Sampeyan mbutuhke pusaka telu, aku ya mbutuhke pusaka telu. Digawe sayembara. Lho, sayembara apa? Nek kula kalah karo sampean, sampean boyong pusaka telu. Nek sampean kalah karo Bagong, kula sing boyong. Lho. Oh, lah kewanen bocah iki, kewanen ucape. Ora mbok pikir dhisik, wis tak pikir, Mbak. Wis tak pikir. Aku ngerti kowe nggo Kurawa ta, kowe gleleng nggo Kurawa. Kowe iki nek dhewe ya mung cekutas, cekutis. Ora ndek kewanen apa-apa, ning gandeng kowe nggo Kurawa, Dursasana, Kartomama, Surtayu, Surni, Sinden ngono iki. Kowe mesti gleleng. Kowe mesti kaya yak-yak kae. Ning slamus apa ki? Sasuwene urip Bagong iki dilalah kok ora wedi karo Kurawa. Ayo kruyun.
Kruyun. Bagong aja gawe dak-dakan ning pasulayan. Sampeyan meneng mboten? Kene ana sing ngisru-ngisru leh kula nesu, ora nyawang sapa-sapa. Amuk kabeh. Nganggo tata krama ora? Nganggo. Gene wedi. Kono gedhe. Keseron nganggo akik lendodot. Wah. Lali ra tak copot. Lho nek ngono kok wani karo Bekang Kula sentawet dene apamu? Ayo metu jaba. Lho, kowe kok wong tuwa kok ora mikir to. Carane ta. Nek ora aja tak njaba. Rugi. Goblok ora. Aku ora guneman karo kowe sing merono. Nek panjenengan manane metu Jawa. Ayo metu Jawa. Tanding karo Begawan Durna. Nuwun sewu sinuwun mboten kula miwiti ajanging pasulayan. Ning gandeng Bagong pun ditantang. Nendi papane wong neter kadedayan. Nang alon-alon negara Ngamarta temtoke kowe apa aku sing tekani pati. Wah, pendhita tak ingkel-ingkel gane ati. Lah wis tantang-tantangan kok malah begogok. Kawula ora diwangi ya mudhar tenan. Lah jare mau wani, Mau ora ana Begawan Durna. Nek ora ana Karepmu piye Bagong? putrane do mangkat mboten? Sapa? Ndara Gargaca, Ndara Antarja, Ndara Antarsena. Wah, aku ora weruh. Ning pendak-pendak pasewakan mesti eneng Gatot Antarja Antarsena ora bakal tinggal karo kewajiban. Sip. Kula nyuwun ngambil Ndara Antarsena ya. Nggih. Yo, Ndara Antarsena Ndara Gargaca Ndara Antarja kula suwun ngambil. sakarmu yen anakku gelem ngewangi karo kowe. Jalu ana tulung. Kon ngundurke Kurawa. Sip. Makasih. Iya. Sampun sinuwun kula nyuwun pamit. sing ati-ati Bagong aja kaya bocah cilik. Darana kula sedewa kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dara Werkudara kula nyuwun pamit. Yo, Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur nuwun lho pun paring ngambil Kang Putra. Nek wonten ora ngoten ndak kula kalah karo Kurawa. Wah, yo sing ati-ati. Merga jroning ati kula ora ikhlas nek pusaka telu ajeng diboyong kali Begawan Durna niku kula ora ikhlas lahir batin. Yo, wis mangsa Baronga. Nggih, nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Sampun sinuwun. Iya Bagong aja kaya bocah cilik Panakawan. Nun nggih. Nek mboten ngoten ndak ora rampung-rampung perkarane Durna niku mung arep gawe maksiat. Durna niku mung arep gawe kisruh negara Ngamarta. Kula sing ajeng nambaki. Iya Bagong mangsa Nun nggih. Nyuwun pamit sinuwun. iya sing ati-ati. Sampun Ndara Kembar. Iya Bagong sing ati-ati, iya Bagong sing ati-ati. Dara Werkudara kula nyuwun pamit. Yo, Bagong. Nyuwun ngambil Kang Putra. Yo, wis kono. Tak paringi ngambil. Nggih, ngoten mawon nggih mungkin ndak selak kewengen malah ora prayoga kedadiane merga niki gawat tenan. Iya. Nek nganti sinuwun Puntadewa kelangan tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada niku wong sing ora seneng karo Pandhawa niku ajeng gawe cinakaning para Pandhawa niku angel mijen moing ranti suwe banyu sinaring. Nggih ta? Iya. Leres mboten? Bener. Kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Kembar kula nyuwun pamit. Iya Bagong, iya Bagong. Ndara Werkudara. Yo, ana mangkat to. Oh, mangkat ya Jem. Nggih ngesna dawuh. Kuwi sapa kuwi sik lemu kuwi? Adik kula. Rondo. Wah. Kok ora ngabari aku? Aku ki penggemar. Penggemar tekule atos. Sampun ngoten mawon kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, pareng. Iya.
Nang pamit Ndara niku Ndara. Yo sing ati-ati. Parang. Yo. Merga kula niku nek wis karo Kurawa jane asli ora seneng. Sengit kula kepati-pati karo Kurawa. Mula kula niku ndek penjangka nek Kurawa ketemu Bagong ijan padha ijan upamane. Iya. Kartomarma pas mlaku-mlaku dhewe ketemu kali kula mesti tantang gelot kok. Yakin kula jak gelot mesti. Iya, mergo sengitmu karo Kurawa. Nggih. Lah kula lek sengit iki mergane napa? Kurawa niku mesti gawe cintrakane ndara-ndara kula para Pandhawa. Monggo kula tresna ning ndara-ndara kula Pandhawa. Iya, ketok tresnamu karo Pandhawa. Mekaten. Sampun. Iya. Sampun. Iya. Pun nggih. Yo sing ati-ati. Ndara kembar pamit. Ya sing ati-ati, ya sing ati-ati, Bagong. Ora sak kesusu-susu sare-sare. Wis ya inggih ngatos-atos. Ora tak ajar tuman mae nggih. Iya. Ora tak waneni ndak durna iki arep sewiya-wiya ta? Iya. Merga pun nggih. Yo sing ati-ati. Sampun Ndara. Iya sing ati-ati. Ndara kembar. Iya sing ati-ati. Kula tak medal jawi. Mbuh rawang sulat. Lho kok nesu. Pamit kok bola-bali. Ngene iki ngopo? Sangu. Ora nggawa dhuwit. Wah, Ora duwe. waduh. Urung ngompong wis muni ora duwe. Nggih pun, ngaten mawon. Kula nyuwun pamit tambeng mestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ponokawan. Nun nggih. Pun mboten ngangge gamelan. Iya. Ming batur sak kula ditabuhi. Ngeselke sing do nabuh. Iya. Iki pate Andakawana ta iki? Inggih. Kok oleh sowan kok adoh banget. Mboten wonten papanipun ki Lurah Bagong. Kuwi nggo di 300. Beto. Nak sili. Ingkang wingi dereng nyaur. Iki aku didhawuhi Sinuwun Prabu Puntadewa kon nyilih kowe. Engko sing nyaur Sinuwun Prabu Puntadewa. Estu. Tenan. Nggih, monggo. Engko sing nyaur Prabu Puntadewa. Nggih, ngestaken dawuh. Werkudara, Apa? sabubaring pasewakan Andakawana wene ana 300 ya. Mengko ndak aku ora kepenak uripku. Mung perkara Bagong. Wah, Ponokawan kentir. Wah, iso gawe wirang ratu Amarta. Jejekane. Aja Dimas pancen wateke Bagong kuwi kaya ngono. Yo, Yayi, ono apa? aja nganti Bagong kasempyok ing aradan. Tegese Bagong nganti cilik lara gedhe babak kulite. Dawono marang anak-anakmu sak biyantu kelawan Bagong. Yo. Sipiye ngene bakal paring wangsulan karo Durna bapakku. Mengko aku ingkang bakal matur kelawan bapa Penemban Durna. Babakan nggone mboyong pusaka, aku bakal nyuwun pepanggil sarta ruba. Wah, yo ngestake dawuh. Babar pisan Dimas, budalno kang padha seba ingsun kondur ngedaton, kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Werkudara. Purna gadining pananggilan. Sanodya kondur ngedaton jelek saking dampar kentara kinampit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi. Manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngambil upacaraning Prabun. Kawis tinggal saking Mandra tindak Sri Naranata katinon saking Mandrawa kaya sesanti kamulyane. Ora lidok ujare wong daplok. Durna nang ndi papan anggring gleleng, anggring gembelo sirahe suarane kemlotak kaya kerakal. Mesti nggawa Kurawa. Nek ora nggawa Kurawa, Durna wonge ora tau wani swara atos nyuwara sing rapenak. Kurawa dampyak-dampyak goleki aku. Aku ki pinter ndelik wong aku iki copet kok. Dadi bingung Urataya. Aduh, kebingungan goleki aku. Ning suwe mesti kecekel iki. Ndara Werkudara tak suwuni pambiyantu Den Kang Putra kon belani kula nggih. Ha kok bubar pasewakan kok Werkudarane ra ngetok pancen wedhus tenan. Piyayine ora iso digugu. Seprene kok ora ana kemliure Ndara Antasena Ndara Gatotkaca. Nek aku nandingi Kurawa ijen yakin mesti kalah aku. Wong Kurawa ki wong mlicik.
Kurawa ki wong akal ukile wis ketok, mesti nek mungsuh ijen-ijen kalah karo aku terus ngeroyo, wanine ngeroyo. Lah nek dikeroyok ya kalah. Kene ora aku cekak-ceket goleki Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, takon belani aku selak kecekel Kurawa modar. Nek ora goleki Ndara pun suwe. Ya sawetara. Kok ora dehem ora watuk. Ora lara kon watuk. Pun ngertos lek kula omong. Wis. Terus keputusane? Keputusane sapa? Keputusan sampean bilani kula mboten? Gong. Non. Aku kuwi tau tate tok udan. Nggih. Aku tau tate tok mong. Dek cilik biyen ning aku ora kelingan. Ning kowe tau tate momong aku, Gareng ya momong aku, Petruk ya momong aku. Semono uga aku Bagong. Aku kelingan jaman dijedi ning kawah Candra Dimuka. Biyen aku capet-capet ketok ana Panakawan sing nunggu aku ning pinggiring kawah. Aku. Kula nika. Ha Petruk iki wedi karo panas. Gareng iki karo kawah Candra Dimuka wedi kula sing nunggu sampean. Kowe Nggih. ngaturke panuwun. Sami-sami. Sampeyan tegese utang nyawa kali kula. Mestine ngono. Yen nganti kowe kena genining Candra Dimuka, mesti kowe tekaning pati. Mula aku ngaturke panuwun dene kowe arep gelem nunggu nalika aku dijedi. Nggih. Terus iki mau Kanjeng Rama paring dawuh. Rama sapa? Rama Werkudara. Ngendika pripun? Kowe arep diajar Kurawa. Nggih. Panjenengan nika pundha mangkat. Wonten sing gawa glugu, wonten sing gawa sekop. Ajeng mala kali kula. Terus sampean Aku didhawuhi Kanjeng Rama Kyai Jodipati kon ngewangi karo kowe. Oke. Ha iki sing arep kok mendorong tak ki piye iki? Aku ya kon ngewangi, gong aja kuwatir. Nah. Pun nek sampean niat ngewangi kula, maju, gempur Kurawa. Ning nek aku sing maju kok kira-kira ngisini-sini. Apike ngene, Gong? Pripun? Aku ngewangi ning kowe maju wong methuke Kurawa. Yo gelut wae yo. Kowe karo aku senggel. Lho. Kok malah nesu? Nesu. Wong ngewangi kok malah kula kon maju. Kowe nek lolo tak tambani, nek mati tak uripke. Aja kuwatir. Mangkat to. Yakin? Yakin. Serius? Iya. Nganggo apa le nambani? Banyu sunget kuwi iki. Ki nek diperes metu banyune. Nek nggo nambani wong loro iso mari, nggo nguripke wong mati sing durung winanci iso kelakon. Wah, kene ndek kutil lampu. Kutil dengkulmu plocot kuwi. Iki pusaka padhake kutil lho. Kula tak maju, Aku sing tansah memanuki lakumu aja kuwatir. Nek ming Kurawa ora bakal menang karo kowe. Yen kowe tak tambani kowe tak uripke. Kowe diantem ngrasake lara, nek lara babak metu gedhe tak tambani langsung mari. mbok sampean buka apotek mawon. Hus. Kok malah kon buka apotek ora? Aku entuk tamba mujarab kaya ngono kok. Wis mangkato, Bagong mangkato. Yen pancen kowe engko kerepotan, aku ndelabung saka Dirgantara. Wah, iki arep gleleng ya. Nggih, nun pangestu nggih. Yo sing ati-ati. Ning ampun ada-ada saking kula lho. Ora. Terus sampean ajeng temu ndi? Mengke ketok Kurawa. Aku ambles bumi. Nah, iki pertanyaan meneh iki. Terus kowe nek ambles bumi terus aku lek ngundang sampean pripun? Aja kuwatir, kowe ngejluk lemah ping 3, aku metu. Mosok ping 3 metu. Iya. Ana sampe bola-bali ra tau metu. Aja sembrono, mangkato. Petuna Kurawa, nyun pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetekaya butula pancen bener apa sing ngendikake Kakang Penemban Durna ing atase mung sak derajate Bagong wae lah kok ngembari marang panguwasaning pendhita ing Sukalima. Iki kaya patih senggune. Iya, Bagong. Lho, ora basa karo aku. Basa ya gelut ora ya jotosan. Ora usah nganggo basa-basa nang kene iki nang alun-alun. Monggo aku mau nantang karo Begawan Durna sing ketok patih sengkuni sak kurawane jelas kowe mbelani Begawan Durna. Pancen kepara nyata. Rasah kowe ana omong sing tanpa guna. Kowe apa Kartos Lebar kuwi sing maju? Kartomarmo Kartos Lebar dengkulmu mlocot. Heeh, Kartomarmo sing maju. Kowe aku ya wani, Kartomarmo aku ya turah wani. Aja kemeng Kartomarmo ijen. Kerubutan sak Kurawa ora bakal tak tinggal loncat. Lah serep nyawamu. Ora serep ora dadi maling. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Wani karo Kurawa sing tak wedeni apamu? Mo Kartomarmo wonten timbalan. Kowe iso mateni Bagong cilik iso mbondo tangane ngrincung sikile. Nampa bebungah saka Kakang Penemban Durna. Bagong, kowe ngalah. Ngalah piye? Ora iso kon ngalah. Cepeleke ora. Aku kalah nek wis tekaning pati, ngatang-ngatang dadi batang. Kuwi sipate Bagong ngono kuwi. Kowe wae mo sing ngalah. Lho. Kowe bali kowe mbane remuk sirahmu kowe. Lho, apa kira-kira kowe iso ngalahke Kartomarmo? Woe lah, didelok malam ini. Bengi iki kowe apa aku sing tekaning pati? Pedhot sirahmu, ha? Pedhot gulumu. Wah, gimer sirahmu tak nggo gatheng kowe. Wah, jan saya suwe aku malah saya merinding. Bagong Sumbari kok meden-medeni. Ora meng kowe mo. Patih tuwek iki ceceki untune. Ora mlungos kok ngarep aku. Amo Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Pecah siramu. Pecah genti leganing ati upar. Semah tak petokke. Modare, wedan. Ayo, kekuatanmu sepiro Bagong Musaku? Remuk. Ngapa? Oh, arep modar aku yan. Mau janjine piye? Gejluk lemah ping 3. Wis luwih saka ping 3. Nganti sing tak gejluk ngolet-ngolet. Ra metu-metu. Ya sing gedhe pangapuramu kurang seru, Gong. Wah, ngono carane ngene iki aku enggak main aku.
Enggak main piye? Wis ora nggo perang-perangan. Ha iki senegro iki nglocop bathuke iki. Ki gede iki. Tambani nganggo sungutku mari. Wih lho. Wih, heeh. Ki nggon unyeng-unyeng iki. Kuwi borok kok. Oh iya, Ding. Tambane iya. Yo. Ndak gatel. Yo. Malah nambani borokmu barang. Sonana wah wis ora tertib mah aku. Maju meneh, aku tak rasa ambles bumi. Engko konangan. Lera penak ning kono kuwi, Gong. Nek konangan tak dikira wong Pandhawa mbelani karo kowe. Lah ya kowe. Ngene bae. Piye? Lho, ora bosokan apa pripun? Aku tak manji ning awakmu. Manjen awakku piye? Manji ning jero awakmu. Kowe engko diantem ora krasa, dipateni ora iso mati. Iki serius. Iya. Tenan. Lihat ndi? Lajene? Ora iso. Kene wae apa piye? Ciut ning ngombo iki. Yo. Elastis. Ora sudi. Ah metu ngendi kok ngewohke? Kowe ngamet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Ngamet ambegan? Wis ya wis. Nek aku mlebu ning awakmu kowe dikapak-kapake ora apa-apa. Lah moyo ditibani gaman mesti kowe ora apa-apa. Mergo kowe kedunungan aku, kowe dadi ampuh. Wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek kowe wis klebon awak aku mesti dadi ampuh. Gak wis lah modar. Omong wae malah pidato. Aku tak keplak sirahmu lho kowe. Wis gawe wis. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Kono wis. Sampe teng ngendi? Aku wis nang awakmu. Lho, kok ora mbrenjol ya? Ora. Mergo iki sukma. Weh, lah gleleng iki. Kowe diantem ora apa-apa, dipateni ora iso mati. Mergo saka dayaku. Terus kula iso napa meneh? Iso ngilang mboten? Ora iso. Mbok gawe iso ngilang. Benar nyolong kowe. Saidan ora. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Weh, lah kok sampean nek dadi wong biasa ora iso mabur? Mergo aku ora dikeparengake mabur. Nek aku sing duwe kekuatan iso mabur. Wo. Nek ambles bumi ngampet ambegan niat ingsun ambles bumi terus sirahmu tatapno aspal ngarep kuwi. Ki anggreng kok ora au gejegluk tak jak senggel. Iya. Ngampet ambegan. Weh. Kok ora sida. Weh, engko nek ra nyata mlenthung dase. Nyata-nyata gawe wis. Niat ingsun ambles bumi. Weh, wo lah bumi iki peteng tenan. Ora ana apa-apa, Buna. Oh lah kae ana wong kae. Tak jak Pak, wah asem ayit to. Jaratan ketok le mringis metu ngolah. Nek mabur Sirahe gedruk ping 3 niat ingsun mabur. mbok sing apik omongane. Ya anu sikil. Wah, Antasena ki arep nyilakake sirah kok kon gejluk ping 3. Ayo mumet mabur tenan kon melayang. Sikil gedruk ping 3 niat ingsun mumet. Niat ingsun mabur. Kowe aja tiru aku to, Antasena. Wah, ya apik nek mabur bangane ambles bumi. Wah, iso weruh ngendi-endi. Wedian ini ra golek kamar mandi ra ana gendenge. Rugi iki. Lah, iki. Kamar mandi kok rung kirakeki gendeng. Oh, tuwa ra sida. Ting klinthing kabeh wis. Ra motok. Wis. Nek medun, Ayo wis medun ngono wae. Ki arep gleleng iki.
Wis nantango. Amun Suramarta, Jayamrata, ayo kartos lebar. Iki Bagong Sayar digdaya kliwat tukur. Kowe mungsa aku iso menang meguru karo kowe 20 taun legane ngatiku barat. Meripate kok mendelik wae mataku ambar ngopo kowe. Sajake mentas meguru anyar. Ora memper meguru kok ming sedilit. Ning matek aji jaya kawijayan. Ayo, kowe iso gawe aku semaput gedene aku tak antem glecak meguru karo kowe 20 taun. Pecah siramunya. Lagi ngematke wong gawa kopi. Urung-urung nyekel tumbak ora. Ayo pecah siramu kowe nya tumban. Nya tumban. Tumbak iso mbolong ndasku. Aku meguru karo 20 taun. Nya wis. Mati tenan kowe Bagong. Hah? Mati tenan. Engko tak cese. Manggone entek baterai colokan listrik murup menah, guys. Aja edan, ora edan serius iki. pecah siramu nya. Piye iki ora muni gamelan. Ngopo dagduk-dagduk. Pecah siramu. Kualik Ning. Pecah siramu nya. Ah ngono. Hut. Hut. Wah. Oh, mati aku. Mati aku. Wah. Gletek dasmu wis semaput ora. Pelekke ora. Rumangsane padake wong loro saudon telu saurupan. Tunggale Kartomarma Kurawarmane Robakaya amuk regane atiku. Arepku Karto Dendra. Wah, ora tau mbayar per bulan kowe. Ora tau mbayar tadi denda terus. Peranganing para Sata Kurawa, Karto Dendra dasar Pranyata. Kartomarma kalah karo kowe. Karto Dendra durung karuan. Kowe arep ngopo kowe? Ngajar kowe. Kowe nek aku ngene iki kira-kira kowe gila ora? Lho, dimati lho. Lho. Kok mlesek awake? Ora mung awake tok. Aku nek mleseke sak ndase. Ora percaya kowe? Lho, Mati aku. apa mau ngapane?
kancing pangit kelap-kelap katon lir kincanging aduh mawe gandrung nyuwun pangapunten Kakang Durna lagi metu kaya wis kesonjo mbaya mboten nginten babar pisan nek Bagong digdayane kliwat ukur lho Bagong digdaya mergane kula sawangsa ing katebian iso ambles bumi Bagong iso ambles bumi iso mabur Kakang Durna Kurawa bubar maut mboten kanten-kantenan lho sumanggaken Kakang Premban Durna lho Bagong aja pamer kuat nampani Kyai Cundha maneh aku meguru karo kowe keparat Gus, piye? Durna beto drei, drei dengkulmu. Kae dudu drei. Lah napa? Kae pusaka arane Cundha Manik. Waduh, murup kaya wong nyuluh. Mergo saka dhewe kekuatane sing ampuh ngegilani, mula pusaka kae murup. Terus ora sawedi. Pethuke Gong, kowe ora bakal tekaning pati. Engko nek mati ora sawedi. Tandang ngono, aku sing bakal namengi saka jero awakmu. Nggih, ayo nggawa pusaka suntakan aku ora wedi legane atiku, Mas. Kang Inarya wangsit pindha kumbang kang ajaping tawang susuh angin ngendi nggone entos malu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana saya gembelo siramu saya gleleng pacakmu keparat ing atase wujude Bagong wae kok ngorak arek para sata kula wis kasan bubar sar-saran ora karu-karuan. Ayo, nek pancen kowe digdaya tandangana Kyai Cundha Manik. Kowe sing wong jireh Penemban Durna. Durung babak kulitmu, durung putung baluhmu. Kowe wis nggawa pusaka Kyai Cundha Manik. Ayo, nek pancen pusakamu iki digdaya tamakna dadane Bagong. Loh, kowe wani nampani Kyai Cundha Manik? Ora wani sebab apa? Pusaka ampuh karo ora gumantung kowe. Ning gumantung kelakuane sing duwe pusaka. Nek kelakuane sing duwe pusaka kuwi elek, tumindake angkara budi candala, pusaka sing ampuh ora bakal ana dayane apa-apa. Ora percaya? Bisa dibuktikan. Silakan. Lho kuwi nyatane kaya ngono. Kabeh-kabeh kuwi mung gumantung ana kersane sing gawe urip. Ampuhing pusaka, ampuhing menungsa. Malati papan panggonan ki mung gumantung karo sing gawe urip. Hah? Wis tau ngerti critane Nabi Musa? Loh. Pendhita ora tau menyang pengajian. Nabi Musa kae tau ngomong ya. Kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi sabetna ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka sing gawe urip, mula tongkate ampuh. Nek wis ora diparingi firman karo Gusti sing akarya jagat, tongkat kae ya mung kayu ngono wae ora ana dayane apa-apa. Cundha Manik semono uga tok anggap ampuh nek Gusti sing gawe jagat marengake Cundha Manik ilang dayane kuwi mung wesi rongsokan kuwi. Ayo tibakno nang wetenge Bagong. Ayo wis. Ayo ora bakal temancep ning malah dadi srana melancarkan peredaran darah. Mergo aku tak uncek nggon weteng. Wis. Aja kok kian gunung sing tanpa guna. Dijajal apa piye? Oh, lakon mati dening
bapakku. Wah, Durna bapakku, Bagong. Para Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa Kambang Kesra katitih merut layut sagung Ratu. Kula nuwun mapunten, Ger. Iya, awis saking pangatenipun ponakan Bagong saengga kula damel ribet wonten ing negari Ngamarta sewu-sewu kalepatanipun ingkang bapa Tadah Wadana. Bapa Penemban. Mestinipun bapa Penemban Durna menika saged menggalih Bagong menika namung drajating Panakawan. Nanging sabab menapa panjenenganipun bapa Penemban Durna mituruti dhateng menapa ing dados pikajenganipun Panakawan Bagong. Oh, inggih amargi Bagong sampun kurang ajar dhateng bapa ing Sukalima. Bagong sampun nias dhateng bapa ing Sukalima. Bagong sajaipun sampun ngilani dhateng bapa ing Sukalima. Namung semantena kang kinten kula Bagong namung dapur gegojekan. Mboten gadhahi niat wantun kaliyan bapa Penemban Durna. Oh inggih menawi ngaten kula ingkang nyuwun mangapunten lan salajengipun kula nyuwun dawuh saking Paduka Anak Prabu Puntadewa. Menggah kados pundi babakan perkawis menika? Sapurnaning pasewakan ingkang putra tumuli manjing wonten ing sanggar pamelengan nyuwun dhateng panguwasaning dat kang werwengdat mugi-mugi pikantuka pepadhang nyatanipun Dewa Asung pepadhang dhateng ingkang putra pun Darma Kusuma Jawata paring wangsit pusaka katiganipun menika kedah dipun lintoni. Lho, dipun lintoni menapa? Dipun lintoni wujuding kanugrahan ingkang badhe mandhap wonten ing jagat ingkang nami Wahyu Jati Wasesa Bapa Penemban. Gondhok bleguduk soal gembol swara ante awela. Dipun lintoni wujuding Wahyu Jati Wasesa kasinggihan mekaten. Menawi bapa saged ngaturaken inggih menika wujudipun Kajeng Jati Wasesa tuwin Sekaring Jati Wasesa kula badhe ngaturaken wujudipun tumbak Karawelang payung tunggul naga miwah pustaka jamus miyang jimat kelima sada wujudipun Sekar Jati Wasesa lan Kajeng Jati Wasesa kula aturaken Paduka badhe maringaken pusaka tetiga inggih kasinggihan mekaten nyuwun pamit ger kula ke bapa badhe ngupadi wonten pundi durungipun. Nek dilintoni kayu jati biasa pripun? Bagong, no. Kowe tak kandhani ya Bagong, nggih. Ratu kuwi ora kena mban cindhe, mban siladen. Mban cindil, mban cindhe. Mban siladen tegese ora kena bedak-bedake. Nggih. Kowe balya neng Karang Kadempel. Mekaten sinuwun. Iya Bagong. Matura karo bapakmu, bapakmu mesti wis tanggap. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit nggih. Ndara Kudara. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sampeyan ora ngerti kekuatan kula to? Wente kekuatan apa? Mungsa Kurawa menang. Wah, aku ya weruh. Gumun aku ing ngatasi Bagong kok kekuatane ngedapi-dapi. Aula saniki Bagong modern. Iso ambles bumi,
iso mabur. Oh iya. Nggih. Kaya ngopo? Mangmat nek mboten pitados. Seneng ta kowe? Bahagia ta kowe? Metu ra omong-omong. Sone iki nek metu omong. Modar. Dapusi ale Kang Putra. Kok minta slupe kok njur arep sapa-sapa arep dimuki bapakku barang arep diumuki wong bapakku ki wong ngerti kok arep diumuki. Mbok menawa kok Wis Bagong Baliya, sandangamu kae mau gawanen. oh iya. Kula kakek kraton e wau. Ya wis jupuken. Nggih, ajeng kula nggih melih. Ya wis kono Bagong. Rama Kyai, mbuh. Dimas Antasena, Ketak ndasmu kok. Ora dakoni tenan aku. Ora masalah. Sing penting kowe iso gimer sirahe gareng. Sik diancam kok kakane. Nyuwun pamit, sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, nyuwun pamit nggih. Iya. Sritina ning pasewakan Mas Tunama Sidam Sekaring Bawuna Langgeng Kakang Trada Kakang Resi Kanika Putra wah kencang warudayang Pak Pong Mbok Bolong kali cedhi sapa sing gawe menika mboten mangling kadi wonten sowanipun Sukma Wicara inggih pun Kresna alah menapa wigatosipun dene Kresna sowan tumunten ngati mbalana di menggawe katosipun menapa kula triandang dhateng sowanipun Sukma Wicara Kakang Trada lenggah ingkang langkung sekeca kula non ngestaken dawuh Kresna Raharja saprapta kita nggih pukulun tansah pinanganing ngawidadan niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumeng keping pangabekti kula kunjuk iya Kresna Ulun Tampa akarya bombong tiasulun ora liwat pangestu ulun tampanana kula pun dinggo jimat paripe ndayan ana ing kasantosan apa to kang dadi darunane dene jeneng kita ngabiyantara ning ngarsa ulun Maradhyake matur ingkang tetela Narayana ingkang sepisan ngaturaken pangabekti kula kunjuk angka kalih mboten supe kula ngaturaken sepinten kalapatanipun ingkang wayah diagung mangsa paduka Hyang Adi pukulun dene kula sowan kanthi badan wadak ya ora dadi ngopo marma kita kuwi Atmaja Ulun mula isih gedhe palimarma ulun tumrap paran jeneng kita Kresna Nonen ingkang sak banjure tumuli matur marang panjenengan ulun nggih pukulun wale-wale menapa mugi dados ing kawuningan estunipun
anggen kula sowan ngersa Maduka Hyang Adipukulun menika namung badhe nanjihaken babagan Sekar Jatiwasesa. Ingkang dinten samangke badhe paduka tedhakaken wonten ing jagat. Monggo mbiyake ingkang kathah sami nyebataken sinten ingkang badhe kedunungan Sekar Jatiwasesa menika ateges ugi kadunungan Wahyu Jatiwasesa Pukulun. Kula nyuwun keterangan ingkang gumathok menggah ingkang wayah ing Dwarawati menika menapa inggih pantes tuwin kula sembada anggayuh kanugrahan menika kala wau Hyang Adipukulun. Pridho mangawur-awur-wurahan tengaraning ajurit gong makuru gongso tetekaya butula sepisan kita kuwi atmaja ulun lamun to sowan kita kawanguran dening siji Jawata angka loro titah ing atase kita kuwi caket kelawan panjenengan ulun teka kita kepengin gayuh kanugrahan wae teka dadak sowan ing panjenengan ulun. Duh nyono cerak nyono Bathara Guru kuwi wong mban cindhe mban siladan dewa ingkang ora adil tumrap titahe. Ing atase kabeh titah nampa sasmita kinen ngupaya Sekar Jatiwasesa nanging sabab apa kita ora ngupaya dununging Sekar nanging kita malah munggah ana ing kayewangan. Kita wegah kangelan kita golek dalan ingkang prayoga sarana nyuwun kelan panjenengan ulun. Ingkang sabanjure Kresna ngertiya ulun mboyakena mban cindhe mban siladan. Nadyan kuwi turas ulun pribadi, kuwi atmaja ulun apa wayah ulun. Nanging yen to kanugrahan tumibana ing jagat sayekti kabeh kudu ngupaya sarana pambudidayane dhewe-dhewe. Ora dikeparengake nyuwun kawelasan kelan panjenengan ulun. Kanthi cara mengkene Kresna ngertiya ulun blabari babar pisan. Lamun sejatine Sekar Jatiwasesa mau dudu kita ingkang kudu anggaduh. Sabab kita wis kedunungan ya kuwi Sang Hyang Bathara Wisnu minangka dadi atmaja ulun ingkang tetunggalan manunggal kelawan jeneng kita. Luwih prayoga wigatekna kewajiban kita, aja banget-banget nggon kita blereng marang tumuruning kanugrahan. Sabab dudu tumuruning kanugrahan gagayan kita urip ana ing alam padhang nanging netepi kewajiban minangka dadi pujangganing para Pandhawa lan suwing para Pandhawa. Yen to kita amilalu ngupaya kanugrahan tegese kita bakal ninggal kelawan kewajiban kita Narayana. Daya mak-makpong mbok weleng ali cedhe sapa sing gawe. Leres. Mangke mendhak kinten panjenengan menika ngawrataken dhateng kulawarga. Mboten sae kedadosanipun sedaya kedah adil. Menawi mboten sarana kula pecut mawi sumanten kados mekaten kula kinten Kresna badhe tumindak ingkang mboten sak mesinipun. Kajengipun mandhap wonten ing Janaloka. Kakang Rada punapi? Monggo mresani babaring lelampahan sinten ing kedunungan Wahyu Jatiwasesa. Monggo kula dherekaken, Dik. Katinetraning nganggo rapuh sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ya jagat Dewa Bathara
Ya jagat pangestu ngono wae lah, Dal. Niatku mung bakal kepengin mulyakake kelawan uripku nanging malah kleru tumrap Hyang Pikulun Jatimurti. Nampa duka ing akeh-akeh. Upama ora tumuli aku ming larsaka ing Bale Martya Kundha manik mesti bakal nampa sop saka Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah. Ya, pancen bener ngendikane Hyang Jagadgiri Pratingkah. Pandhawa dadi kewajibanku ing kudu tak utamake dudu kekarepaning pribadi Nata Ndarawati. Kuning lekas lukita linuting gedung kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu ayana tanah golong ate sambeka wonten pangendika ing ngadhawu ana satriya nduk larapake jumbo kaliyan mung sampun paduka dawuhaken sinuwun kula kenen ngupaya wujuding titah ingkang debya Surasekti kalintang jayaning merak. Monggo menika kula sampun ngaturaken wujudipun satra ingkang ketingal sumorot cahyanipun. Saking panginten kula satria menika mbok menawi ingkang kuagang ngamethik Sekar Jatiwasesa ing mapan wonten ing taman. Bocah bagus kowe sapa? Menawi paduka ndangu kaliyan kula pun Abimanyu. Raden Abimanyu nggih. Ditepungake aku Nalendra ing parang Pura Kencana jejuluk Prabu Gudakesa kasinggihan mekaten wonten menapa dene paduka mboyong dhateng jasad kula sinuwun Abimanyu wonten timbalan Taman Negara ing Pura Kencana ana thukule wit ingkang Nyolowadi ingkang akeh padha mestani arane Jatiwasesa monggo dina samengko nedeng mekar kembange ambabar Gandharu nanging ora iso dipethik dening sapa wae Raden nek pancen sampeyan iso methik Sekar Jatiwasesa nyuwun apa marang Prabu Gudakesa bakal tak turuti Ganjing langit kelap-lapaton lerekin sanging risang mawe gandrung Petra nun diboyong dening sawijining wanita aku dilarapake ning negaring Pura Kencana amung dadi dalan nggonku bakal bisa maluyake wong atuwamu sebabe ing winastan Sekar Jatiwasesa iki Petra wah lah kok kaya kembang matahari elok tenan Gong pengen weruh Sekar Jatiwasesa ora nah aku pengen weruh
Peken Sekar. Engko karo aku. Edan kowe iki kok ora. Mengawur-awuran le momong. Saene mbok ora apa, Truk? Mara coba Petruk tak pedhike kembang jati wasesa. Ngatos-atos Ndara mbok menawa dados kanugrahan sampeyan. Iya, Panakawan Petruk. Wis ora apa-apa, ora masalah. Piye? Mulane ya, Gong. Sone nek tak tanggapke wayang cara wetan ki do nyemak. Oh, ora do kei. Yo, Kak. Dikawe nyemak kok. Rumangsa kula. Mara coba tak jupuke kembang jati wasesa. Pulung Sang Abimanyu. Sekar pinethik wani kaget ora Petruk kanthong bolong. Jarine kembang yen arep dipethik kuwite ilang musna saka Pandulu. Nanging nyatane bareng tak pethik iso tak pethik wujuding Sekar Jati Wasesa. Lah niku dadi tambane bapak. Nanging aku didhawuhi dening Prabu Gudakesa pun mboten tidak gagas. Mboten saged digagas Prabu Gudakesa. Wangsul teng arah kadempel nggo nambani bapak malah tentrem. Bagus ning licik. Bareng iso methek Sekar Jati Wasesa. Lah kok malah lunga saka negara ing Pura Kencana apa rumangsamu Prabu Gudakesa ora iso ngoyak karo kowe Abimanyu. Kresna amangga Sang Dyawutama Dara iya nyawingipun Kakang sowan ning Karangadempel kabar sing tak tampa Kakang Semar lara iya nyatane kuwi nglethak ora duwe daya kok sing nunggu mung gareng shift malem lho kuwi apa tegese tunggu anu gentenan iki anu Petruk karo Bagong ndereke Ndara Abimanyu. Lho, Abimanyu menyang endi? Ngupaya Sekar Jati Wasesa. Dan dinggo ijol ngene bapak kepengin golek tamba wujuding pusaka negara Ngamarta 3 cacahe. Nggih iki mengkari ngenteni bejo-bejan kemawon, ora bejo ora jajan. Bejo nek bejo Ndara Abimanyu iso tekan Karangkedempel ngasta kembang Jati Wasesa. Nek mboten ya wis. Kula kalih sampeyan kelangan bapak Ndara.
Abimanyu wonten dawuh. Ndothong-ndothong kembang. Piye kuwi? Menika Sekar Jatiwasesa kok Prabu. Lah dal. Entuk gawe kok. Inggih pikantuk. Lah mara coba dienggo tamba utawa dadi slana waliyaning Kyai Semar Badranaya. Kula pasrah dhateng paduka Kanjeng Prabu Ndrawati. Mara coba kaya ngapa? Sekar tak ungkulake Kakang Semar lah kok ilang manjing anggane Kakang Nayantaka. Nanging Kakang Semar kok durung waluya nirmala temah jati dadi temah mulya. Weh lah dalah. Iki piye Petruk? Pun ora iso gagas. Bapak ora mari, Gong. Mbok takon ana njaluk nang ngisor Semboja. Ana ngisor apa jenenge kluweh. Aku ya wis ora embuh iki. Areng nangis kok ngirama. Pak. Warasa, Pak. Among Sulamrata aja keperat endi jenenge Abimanyu ku karepe dhewe. Bagus ning jebul batu-batu, kowe licik, kowe maling keparat kowe. Didhawuhi supaya methek. Sekar Jatiwasesa bareng seluwuk pethek. Ora mbaturake marang Kanjeng Koko Prabu Gudakesa. Nanging malah mbok boyong. Ana ing wujuding mapan iki jenenge ngendi? Ayo tak jaluk ora tawanake tak gawe sungsang bawana balik. Gagap Wideksa kowe sapa ngaku? Werkudara. Werkudara Wong tuane Abimanyu. Ora iso nggula wentah karo anakmu. Bagus ning lha kok sipate licik. Ing atase anakmu kuwi bagus nanging ora diwulang karo gerangane. Wani nyolong Sekar Jatiwasesa ora dibalekke tak gawe sungsang bawana balik. Amo. Bapak loro karang kadempel ketekan wong wedok ampuhe ora jamak-jamak. Lho, sapa Petruk mboten ngerti? Mau mbok muni saminten apa sapa? Saminten sapa? Ayu nek le ayu ning didaya seneng gelut. Ndaramu Abimanyu KO. Werkudara. Nika meleh. Nek karo wong wedok kalah kok nendang ki jane ora lahir batin wing. Dume wong wedok ora. Monggo nendang kok dipaske. Ayo ora apa-apa. Kentul ora nang kentul. Ayo sesek wae ora. Gugu karepe dhewe Petruk menengo dhisik nggih.
Kanjeng Prabu, ora caturan. Kuwi yo apa to gong wis ora anu kok dadak salin barang arep musuh apa wedok ae. Wani po, sing tak wedeni apamu? Kata dian kanton kanca. Kata. Kuwi le nyewa sandangan endi kuwi? Wong cukup kok sak karepku. Gayamu. Wong cukupe kok sak karepku wis kono ora sawerna-werna. Aku tak nonton Kaca Paesan. Weh, aku mbok melu nonton. Kaca Paesan ki pusaka arep ditonton bareng-bareng. Po dadi presani, Ndara. Pun ketemu, wis mung suwe. Kowe mlayu bapakmu Wadulana. Oh. Bapak, iya, lara niku. Wis to, nek kowe engko wadul mesti bapakmu tangi. Li wadul pripun? Ya wis pokoke bapak ana wong wedok ngamuk, ketoke bapak tepung ngono ya wis. Yo kok yo. Yo, engko gek selingkuhane bapak to udu. Bapak ki wong suci kok ya. Engko gek nggonku. Wah embuh nek nggonmu. Wis ale ngawur kok kowe iki. Aku ora apa-apa ya terus mbok ora aturan. Senengane omongane. Mangkat to nggih. Wungu, Pak. Enten wong wedok ngamuk. Ngendikane Sinuwun Kresna, bapak tepang, bapak tepung, wonge ngamuk ora ana sing iso menang. Nek bapak mboten wungu warang kadempel ajeng diobong, Pak. Mang wungu. Nek ora wong tuwa tak duandem glugu tenan. Juga ape-ape kok nyampar rai lho. Ning aku seneng bapak waras. Wah! Gilani, ana wong kok kaya bulus. Arep bulus ning aku cinta padamu. Tobat iki sapa lho iki sapa? Ah, kowe iki. Mbuh tresnaku karo kowe kok nganti kaya ngene. Aku to tinggal lunga lah kok dadi aku nganti lara to Kanastren. Kowe aja ninggal aku Kanastren. Patihku Sirna Mergalayu Nalendring Pura Kencana Prabu Gudha Kesa ayo bela leganing atiku. Ridho ngawur-awur-urahan tengarane ngajurit gong maguru gongso. Nalendra ireng cemani sapa? Lho. Kowe rung tau tepung karo aku to? Aku rung tau tepung karo kowe. Kowe sapa? Nalendring Pura Kencana Prabu Gudha Kesa. Kok ngamuk ning Karang Kadempel? Patihku Sirna Mergalayu. Lah iya, kowe iki kok golek patih kok wong wedok iki apa kurang wong lanang? Apa pancen dumbeh kowe iki lelanging jagat lan curing bawana? Kowe kuwi dikondhangake wenang garwa widodari kurang seketi kurang sewiji. Terus golek kanca kok kanca wong wadon ki apa wong lanang ora ana to Janaka? Kok kebangetan banget to kowe.
lunga saka kraton nampi dawing dewa kinen rumeksa Sekar Jati Wasesa. monggo kembang wis dipethik dening Si Abimanyu ditampa dening Kakang Semar menika kanugrahan tumraping para Pandhawa Kaka Prabu. syukur yen to pancen kaya mengkono. Ayo Yayi kundur marang praja mesake dulur-dulurmu Nuninggi ngestaken dawuh Werkudara. nggih. Mlumpuk ning Karang Kadempel nanging resik ana dhisik aja nganti ana ingkang bakal munasika. Yo. Werkudara. Sekar Jati Wisesa. Piye? Aku ora iso nemokake nek aku njaluk pusaka telu. Sing iso nemokke Semar pusaka telu ning Karang Kadempel. Lho, tak jaluk. Aja Tak jaluk. bali nyang Sukalima. Wah. Hah? Ah. Wah. Wah. Arsa madangi jagat tumunguk-munguk paneng sapucaking wukir marbak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung Woi. Sedaya sampun ketingal padhang. Sekar Jati Wasesa niku kula mboten milih. Ning pancen kula singitake enten kuncung kula. Pamrih aja nganti tiba tengastaning wong kang kurang pas nampi kanugrahan. Yo Kakang Semar. Mugi-mugi sarana nampi kanugrahan menika Pandhawa tansah njayeng bawana. Nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna dadi utusane ngadil manglurah satru murka saengga saged mujudaken jagat menika ayem ayom tentrem rukun matsinamadan tetunggalan manunggal. Kakang Semar mengkono purnaning gati Sura Sudira Jaya ingkang ratsuh berasta kaping 10 Darmastuti rahang sami makari rahang samya pinanggih ndara.